Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Demikian telah kita ikuti bersama sambutan Bapak Bupati Demak. Untuk selanjutnya marilah kita ikuti bersama mau'idhoh hasanah, dilanjutkan doa oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Makhrus Ali, pengasuh Pondok Pesantren Matoliul Huda dari Jepara. Kepada beliau kami silakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dala al-Badr alayna min saniyati al-wada, wajaba ash-shukr alayna bad'ani al-hida. Dala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah sahibi syafa'ah wa da'i ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'dah. Sulasa al-kurama wal-a'izzah, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah ini sepuh ingkang minulya. Yang terhormat beliau Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati beserta seluruh jajaran Muspida Forkopinda Kabupaten Demak, jajaran TNI dan Polri, Bapak Camat beserta seluruh jajaran Muspika Kecamatan se-Kabupaten Demak, Bapak Kepala Desa Dalasdaya Perangkatipun se-Kabupaten Demak, keluarga besar takmir dan jamaah Masjid Agung Demak, Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang berkesempatan hadir pada majelis grebeg besar Idul Adha tahun 1437 dalu menika. Hadirin hadirat rahimakumullah. Yang pertama saya sampaikan adalah dawuh beliau Al-Imam Abdurrahman Ba'alawi radhiyallahu an. Wonten kitab Al-Kaukabul Ajuj fi ahkamil malaikati wal jinni wasyayatini wa ya'juj wa ma'juj. Hu. Sing semaur kok mbek wong papat ngono. Iki sing derak semaur prawan kabeh nggih. Nggih. Masyaallah. Ini perawan Demak kuandel-kandel Pak Bupati. Wong wedok Demak kok ndelibak-ndelibak. Ombu-ombu wong kene. Makhluke Gusti Allah sing paling elek niku didhawuhna setan-setan laknatullah alaihim. Mergo setan niku wis elek rupane, ijeh elek kelakohane.
Nek manusa lak mboten. Nyuwun sewu ana sing rupane elek ning kelakuhane apik, ana sing rupane apik ning kelakuhane elek. Ngajine sregep. Ning nek utang rak gelem nyaur. Ana sing ngajine keset, tapi nek utang mesti mbayar, komitmen. Saya sing pundi, Pak, kira-kira? Sing ngaji sregep ning nek utang rak nyaur napa saya sing ngaji keset tapi nek utang mesti mbayar? Angel bijine. Ana sing nek dijaluki sumbangan wong nyah-nyoh lomo. Ning suwombonge sing setengah mati. Omongane gue digedhi lek senengane nggapah wong. Persis Kaji Muhyiddin sing nok TV. Temandang ana sing tawadhu ndhing kelu alus nom tuwa dibasani kabeh ning muwedhite sing setengah urip. Jal jenengan biji sing estu. Sae sing lomo tapi sombong nopo apik sing tawadhu ning medhit. Lu angel. Berganjen Nabiullah Adam alaihi salam itu dulu dibuat oleh Allah dari tanah 60 macam di bumi ini. Tanah swidak werna niku dadi Nabi Adam alaihi salam. Mula tedak turune niku macam-macam karakteristik watak saha wantune. Wis ta nek menungsa lumrah niku mangke tukule sapi-apike menungsa lumrah mesti duwe elek. Niku wis rumus. Ning setan niku makhluk sing istimewa, complicated. Wis elek rupane, jelek kelakuhane niku setan. Ning penting kula aturaken istimewane setan. Niki sing kadang menungsa dorak duwe. Mula jenengan sedaya kula jak bareng-bareng nek perlu do tiru-tiru setan mboten napa-napa. Napa istimewane setan? Senajan setan iku elek rupane, elek kelakuhane ning Pak Bu sampai iki dina durung tau ana kedadeyan setan tukaran karo balane dhewe padha setane. Niku sampai iki dina. Sejahat apapun makhluk sing jengene setan dalam sejarah durung tau ana kedadeyan setan neng-nengan karo dulure padha setane. Jadi betapa persatuan dan kesatuan di dunia persetanan itu sangat kuat. Menusa wonten mboten deneng-nengan mbek tangga. Mula nek menungsa kok dorak gelem rukun, dorak gelem bersatu, bersama, itu artinya derajat kemanusiaannya jauh lebih hina dibanding derajati setan-setan laknatullah alaihim. Grebeg besar menjadi ajang sebuah kebersamaan masyarakat Kabupaten Demak. Persatuan dan kesatuan kita dalam konteks menjaga ukhuwah islamiyah, ukhuwah islahiyah, ukhuwah basyariyah, ukhuwah wataniyah, ini cocok dengan sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun bentuk dan mekanismenya kemudian bervariasi dan sebagainya oleh beliau Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an dalam kitab syarah Fathul Bari beliau sampaikan wa ma uhditha minal khairi la yukhalifu kitaban au sunnatan au ijma'an au kiasan fahuwa mahmud. Sesuatu yang baru yang bernilai kebaikan
senajan Kanjeng Nabi mboten nate nindakno ten Al-Qur'an mboten secara jelas disampaikan, hadis yo ora nyebut, selama ajarannya tidak bertentangan dengan Al-Qur'an dan As-Sunnah, ijma' dan qiyas, maka itu bid'ahnya termasuk bid'ah yang mahmudah, bid'ah yang bisa bernilai kebaikan, bahkan bid'ah yang bernilai ibadah. Semoga kebersamaan ini berlanjut di hari-hari yang akan datang, tidak hanya di dunia, do rukun, do kompak nok dunyane ngantos tekan akhirati jadi ahli suwargane Gusti Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kedua, Asy-Syaikhul Imam Ibnu Abbad radhiyallahu anhu wonten kitab Syarah Iqadul Himam. Beliau mengatakan, malam yashkurin ni'am faqad ta'arradha li zawaliha. Sing sapa wong nampa nikmat sangka Gusti Allah ning ora gelem syukur, tiyang kala wau padha karo nantang dhateng Gusti Allah, nantang maring ilange nikmat-nikmat sing wis diparingno. Kembali gerbek besar menjadi implementasi rasa syukur masyarakat Kabupaten Demak. Syukur itu perintah Allah. Sing gelem syukur nikmat, saya tambah. Itu janji Allah dan janji Allah pasti. Wong syukur niku filosofinya, bapak ibu mbanin duwe manuk perkutut loro. Manuk kawit cilik dirumati, pakan numben dicawisi, kala-kala ya didusi bareng padha gedhene, sing siji ndublek ra tau krungu suarane. Dikethethi ndarane ya ora gelem noleh, neh kok negel kaya umume manuk berah. Manuk dirumat kok isine anger mangan, turu nguyoh ngising ngenggon nek jero kurungan. Lah sing siji niki modele manuk sing ngetokno. Manuk sing ahli syukur dikethethi ndarane Joko. Cara menungso ngono dalem Gusti, salat jo nggih Gusti. Ngaji jo sendika Gusti. Muni jo tak krungu suaramu. Dicentelno usuk esuk sak awan legel. Kelar tuku trek. Sing duwe amin. Kelar tuku trek mandi unimu no alhamdulillah. Kira-kira bapak ibu duwe kurungan apik tapi mbek siji jenengan nggokno sing ndublek napa sing kelar tuku trek? Kenapa jenengan milih sing kelar tuku trek? Mergo ngetokno, mergo syukur. Syukur kula panjenengan iki dipastikan Allah ridho, dadi sababiyae nikmat saya tambah. Mula nek kula njenengan keparingan nikmat kok ora saya tambah, indikasinya kuat kula njenengan do kurang syukure ring Gusti Allah. Yuk atine do ngrasa bungah, lesani do ngucap alhamdulillah, kuabeh nikmat do ditasarufno dateng taat marek ring Gusti Allah. Pas kalih momen Idul Kurban, semangat berkurban adalah semangat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane wonten madzhabipun Imam Abu Hanifah radhiyallahu an, kurban niku untuk bagi yang mampu terhukumi wajib. Kalau menurut Imam Syafi'i radhiyallahu an, sunnah muakkadah. Bahwasannya semangat berkurban tidak semata-mata hanya menyembelih hewan.
adalah menyembelih sifat-sifat manusia yang seperti hewan. Mula sebab niku kurban niki dengan riyadhoi perlu kula njenengan latih. Nek Masjid Agung Demak tahun menika kok angsal lembu maiso pitu jan enam, enam ya iki. Jane pun sae. Ning betapa sebuah masjid agung kok kurbane mbek enam. Ngene kula sing mejite cilik wae untuk sapi 23. Karena memang kita program, Pak. Bahkan kula didakwa ngewah-ngewah syariate barang. Sebab ngene kula niku ana wong kurban sapi siji kanggo wong 75. Lopo sah yi sah, sapa sing ngarani ra sah. Lah nek do ngurus-ngurus, lah terus lek nindakno piye? Lah lek nindakno ya tetep ditahsis sapi siji kanggo wong 7. Ha ning 75 niki anggota jamiah durunan sithik edang sesuai dengan kekuatan masing-masing ning do legowo. Upama sampai ora katut nyebut ora kena seri ati mergo semangat berkorban ini yang perlu kita dukung. Nek ngenteni kelar tuku wedhus apa meneh sapi kangelan ya wis 100-200 ewu kita hargai. Hatik sampai wong 75 sing disebut wong 7 ning Gusti Allah ora samar sapi ku ndek urunan wong 75. Kula yakin sing 75 iki kabeh beda entuk bagian. Lah ana sing takon ten kula, lha iku besok lek numpaki piye ya carane iki? Tak gelarno karpet. Karpete tak tualeni terus digeret sapine. Dole nggih bareng-bareng. Kowe arep lapo iki muni ya. Ternyata memang semangat ini harus dilatih. Sebab wong kurban niku nek mboten dilatih ora iso. Sapi iki dina ora-orane sing pantes disembelih 20 juta regane, Pak Bu. Sing wedok ngremengi sing lanang, Pak, dit 20 juta ngono iku. Mbok tukokno undah vario untuk anyar lek susuk duit apa langgar mbok sembelih wong-wong do glegeken lek kene sing lumpukno sithik mboko sithik. Nek kabeh-kabeh ngitunge do ngaten ora ana wong Islam kurban nyembelih tahu tempe. Kurbane perasaan. Tapi nek masing-masing menyadari rasa syukurnya, Bu, awake dhewe nek kaya akeh omah-omahku katok, katok tok. Lah iki dina ya. Kok omah wis duwe api, wis haji, mobil numpaki. Aku nek eling ben kowe dakjak nguyar, nguyur tanda tangan ring bank, ngalih kono, ngalih kene perkara dit sak yuta, 2 yuta. Yuk disyukuri nek kalong 20 juta Bapak isih ndek celengan atusan nang bank. Nek carane ngitung ngono, kula njenengan iso jalan. Ikhlas, Pak, durung iso. Mergo ikhlas niku nek ra dilatih ya angel. Pas nyembelih mboten iso ikhlas, itu wajar manusiawi. Mergo ikhlas niku pancen ngamal sing paling angel. Bahkan sakek ngangele Al-Imam Sirru Ad-Dakkak radhiyallahu anhu ing gambarno wong ikhlas niku kaya wong ndeloki semut ireng sing mlaku nok dhuwur watu ireng ing dalem wektu bengi sing peteng. Iku wong sak Demak sing iso sapa. Nek semute ireng lek watune putih ngono rodok-rodok, lek iki semute ireng watune ireng wayah bengi sing peteng. Sehingga upama kula njenengan ora isa ikhlas niku pantes kita manusia. Kadang pas nyembelih ora isa ikhlas ning bareng sedina rong dina seminggu rong minggu lali suwe-suwe ikhlas. Bukune ngamal wis tekan Lauhil Mahfudz setempele menyusul. Lumayan. Lah proses ini berlanjut. Tahun ini kita tidak bisa ikhlas, ning tahun kedua insya Allah rojo ikhlas. Tahun ketiga mulai rak patek abot. Tahun keempat klino suwe-suwe kelangan diterong puluh selawe juta, atine mboten regok. Itu namanya ikhlas.
jadi harus dilatih. Mulah nih, kalau jenengan dalam beramal, ampun disikno ikhlasi. Nek ancen ono, yuk tindakno. Nek ancen kelar tuku, kenapa ora? Dene bicara ikhlas keri. Nek cara bapak ibu, wong sedekah akeh ning atine ora ikhlas, karo sing sedekah sithik ning bener-bener ikhlas, niku saya sing pundi? Nah, sithik sing penting ikhlas. Lah ini lho. Ini penyakitnya wong Islam. Mulane nek do bangun masjid ku sampe suwi lek dorak dadi-dadi niku lak mergo niki. Sedekah iku milih sithik sing penting ikhlas. Lah terus dadine kapan masjid niku? Ayo paradigma lama ini kita rubah. Kalau menurut kitab Tabyinul Haqqaiq, wong sing sedekahi akeh senajan atine urung ikhlas niku tetep luweh apik dibanding sing sedekah sithik atine iso ikhlas. Napa sebabe? Mergo nek ndek sedekah sithik terus iso ikhlas, pantes ngancen mbek sithik mulane ikhlas. Lah nek akeh terus ora iso ikhlas wajar, ning nek sedekah akeh cetha manfaate luweh akeh, karena ikhlas itu butuh proses. Ana wong sregep maca Quran, Pak Bu. Ning leke maca iku tajwite fasohai makhraji gharaibe molor modot modot molor. Ana wong sregep maca Quran ning salah-salah. Karo sing rak tau salah mergo rak tau maca Quran. Jenengan biji saya sing kunci. Sing salah jenengan kok kendel mbelani sing salah. Mboten napa-napa wancen salah dalam rangka berproses. Iki dina maca Quran sak sahifah lho kok salah 10 terus saesuk insyaallah salah 7 saesuke salah 5 suwe-suwe salah 2 alhamdulillah saiki wis iso bener. Ibu-ibu ndak anak wedok 2 sing mbarep niku seruwa kepejian nyapu ngepel omah semono ambane ndike umbah-umbah sandangan nyetrika ngelempiti ndike masak jenengan tompo resik karek dahar ning sayange ku senengane gremeng ngomel-ngomel niku sing mbarep. Ha sing cilik ku lho bocah halus kalem meneng gak tau krungu suarane ning kon nyapu niku lho moh-moh temenan. Jenengan seneng sing ndi, Bu? Sing ngomel-ngomel. Ayo ngomel-ngomel lah wong gelem tandang. Mula yuk kebersamaan dalam Idul Kurban ini perlu kita syiarkan, perlu kita latih, berangkat dari sedikit demi sedikit kontribusi yang hanya mungkin cukup nggih tuku plastik, mboten napa-napa. Ana kurban wong 7 urunan 2800-an, Pak. Lho ana sing ngusul nak mburi, aku tak melu titip 50 sih nek nawa katut nak kono. Tompo, kenapa tidak? Karena memang semangat berkorbannya bukan delok nominali. Sehingga dengan latihan berkorban ini kita akan menjadi lebih dewasa. Ajar dadi wong lomo, mergo lomo niku nek ra dilatih ora iso. Lumrahe manusa niku nek tambah sugih mesti tambah medit. Sing ra trima majurine, Pak. Mergo kula duwe buktine, ndek ngenane ra duwe dit 20.000, ana panitia santunan anak yatim njaluk sumbangan 10.000. Yakin malah diwehi. Padahal ditembek 20.000, dijaluk 10, rak kalong separuh. Pendak dino duit-duit 40.000, onok panitia haul masal jaluk sumbangan 20.000. Kulok percaya malah diwehno. Neng jajal saiki jenengan sugih duit-duit 400 juta. Panitia pembangunan masjid moro jaluk sumbangan separuh. Jenengan wehno nopo fikir-fikir dhisik. Kenapa jenengan malah? Ndek ingin ndek 20.000 jaluk separuh nyoh, 40 jaluk separuh nyoh, ning bareng 400 juta kok laren ngindo kenapa?
Mergo niku fitrah menungso, nek kula njenengan mboten latih sing rugi dudu wong liya, sing rugi awake dhewe. Nek donya dikeki bondo sak miliar, lho kok sing dinggo marek, dinggo sedekah mok 10.000, niku 10.000 sing besok kula njenengan rasakno dadi nikmatno akhirat. Sing 999 juta, punjul 990.000. Kecer nok dunya tekan akhirat ra iso cair iku. Sing rugi dudu wong liya, ning sing rugi awake dhewe. Mula semangat berkorban ini menjadi semangat mensyukuri nikmat Allah. Sing sapa wingi gelem kurban niat syukur, yakin nikmati saya tambah, saya tambah, saya tambah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang terakhir, penyakit kita wong Jawa niku jane uripe wis do makmur, Pak Bu. Omah wis do duwe, sepeda motor do numpaki, mobil haah, duit sithik akeh do ngesaki, ning asring gremenge niku lho kok gak leren-leren. Presiden sampai ganti ping 7 mbugah ya memulangel yo. Luru duit kaya gabah dinteri sembarang do mundak katok-tok sing melorot jane do kurang ngopo wong do rak kurang sandang pangan papan kenapa kok do ngrusula kula njenengan iki uripe do kepengin bungah napa susah Pak bungah ye jane wong kepengin bungah iku gampang mbok anger bungah ora usah susah. Wong Demak niku lumrahe susahe sebab napa, Pak? Jenengan-jenengan lho susahe pendak nek napa? Nak ndek duit berarti rumangsane jenengan sing marai bungah niku duit. Lah, ini satu pemahaman yang salah ning kaprah, salah ning dinggo wong berah. Mergo sejatine sing marai bungah niku dudu duit. Nek ancen duit marai bungah berarti ora ana wong sugih susah. Nyatane wong sugih susah ya berak. Jenengan upama diganjar dadi wong sugih, duwite luah-luweh ning awak kebak penyakit. Mangan manis nyirik, pedes ra wani, daging sing ngeni dokter, susah napa mboten? Karo diganjar awake waras, mangan sembarang doyan, wong anjene nilate RRT. Ning uripe ra patek duwe duit, jenengan milih sing pundi? Sugih kebak penyakit napa sing waras ra patek duwe duit? Waras? Duit akeh. Ah, niku jawabane wong pinter, Pak Bupati. Ning pinter sing kemaruk ya model ngene. Niku takono sing do sekolah, sekolah dhuwur niku. Iku nek njenengan ijazah sekolah garap soal ujian nasional kok carane ngono wong sak Demak ora lulus 100%. Lho ini soal psikotes, soale ujian mbok loro, loro wae kon milih. Nomor 1 sugih ning kebak penyakit. Sing seneng dibunderi nggih. Sing ra seneng aja mesah. Nomor loro waras ning rak patek duwe-duwit. Lho wong soal ujiane mbek loro kok lembar jawaban lek ana jawaban nomor 3 modele gawe dhewe. Waras diteakeh. Sing tawa-tawa waras diteakeh sapa? Urip kula njenengan iki sing ngatur Gusti Allah napa manusa? Gusti Allah. Kenali Allah dengan baik. Allah niku nek kudu aweh ora iso ditolak. Tapi nek ra kudu aweh moh dioyok-oyok niku Gusti Allah. Allah punya hak prerogatif yang tidak bisa diganggu gugat. Kula niku kawit cilik kepengin dadi dokter sik pol-polan. Nek cilik kula jeling Gusti aku nek ra dadi dokter pokoke moh. Niku kula ndek cilik. Ning kenapa kok Allah ora kersa ngijabahi padahal kula ayok-ayok. Mergo Allah itu Maha tahu mana yang terbaik untuk masing-masing kita. Lah mungguh Gusti Allah, dapur kaya kula iku ancen rak cocok nek dadi dokter, Pak.
Mergo kula niku modeli. Nek ditawani duit ra patek milik, mboten kok rak doyan. Nek metu dalan sing bener oke, tapi nek metu dalan sing rak bener no. Nemu duit 4 juta punjul, saya pernah kula golekno ketemu wae tiyang Wedhung mriku balekno. Nemu HP ten Masjid Agung Rembang, kula dol 3 juta, meneng gak ngerti nek sing nemu kula. Ning kula bel koneksi nomor kagungane tiyang Semarang Timur, mboten kemaruk kula. Bicara jabatan, pancen rak seneng ditawanono ya emoh. Bapak jenengan futuristik lho, Pak. Perfeksionis. Komunikasinya handal. Nek kersa nderek partai, kita siap dukung, kawal, sukses. Mboten sanese mawon, kula pengin merdeka. Cuman pengapesane kula, Pak. Sampai wis dadi kiai niku. Jujur kula kandakno dulur-dulur Demak. Nek roh wong ayu jeh trataban. Estu iku perkara simpangan mawon ku menusane anteng ning jero ati koyo lap ngono. Koyo semelet jero kok. Padahal wis tak untali pil barang, jeh rak waras-waras. Lah model ngeten iki nek dadi dokter sing ana ora nggawa manfaat ning malah maksiat numpuk dosa bendina ya. Mulane Gusti Allah ora ngijabahi dadi dokter. Lah kula piyambak akhire ya rumangsa iya ya, upama aku dadi dokter sing ana malah dosa bendina. Buka praktek nang omah. Nek sing mara model mbah-mbah sing wis kisut-kisut jempirut menawa kula selamat lho. Iki mbahe dos pundi, Mbah? Iki lho nak gegere mbahe kaya ana linggise. Mbahe iku linggih senden suwe sithik lara nek turu. Mbahe ku tek ra iso angler tanah, mbok mbahe disuntik sing mandi ben awake mbahe sehat. Mbahe pinarak santawis mangke diperiksa riyen mbahe nggih. Mbah krungune opong dikon pinarak kok malah kendite diuculi. Lihat dalah jari imrojol kok pas nok ngarepan mripat. Wancen lampune puwadang kuwe tok cetha wela-wela, Pak. Aning wong wis kisut jempirut kaya diwiru ngono ya. Doktere ra obah, ora mempan. Lah kula sing ra kuat bayangno iki lak pasien mara ijih enom, wayu, putih semok. Eh mbake terus pundi, Mbak? Ajeng pasang spiral, Pak. Ya uat dokter, ya uat. Lah iya arep dipasang mbek merem ra ketok. Dipasang mbek melek ngambekan malah jumbul-jumbul. Mulane penyakit kula njenengan niki, yuk paradigma yang salah kaprah niki kita rubah. Uang bungah niku ngendikane Syekh Muhammad Ihsan Dahlan radhiyallahu an sing aran kitab Sirajut Thalibin, intardo bil maksum istamuna aman. Nek do gelem trima nampa peparingane Gusti Allah mesti uripe bungah. Ning wa illam tardo bil maksum istafil hazan. Nek ora gelem nrimo karo pandume Gusti Allah uripe mesti susah. Mergo bungah susah niku rasa isane dirasakno sing ngerti awake dhewe, ora iso ditaker nganggo bondo donya. Ibu-ibu jenengan nek dahar lawuh tempe karo lawuh sate wajar normal enak sing pundi? Sate nggih niku wajar normal. Sing muni enak tempe engko esuk ring puskesmas ilate diperiksakno. Mungkin ada yang kurang standar produksi enzim amilasenya mungkin kurang dari standar yang dibutuhkan. Nek wajar normal mesti enak sate nggih. Ah niku wajar normal. Tapi nek pitakone ngene, ibu-ibu dahar lawuh tempe ditunggoni bojone karo njenengan dahar lawuh sate ning bojone njenengan arep wayah, rasane enak pundi, Bu?
Jenengan aja mencela-mencela lho, mau ini hari sate, rungono semene tok malah enak tempe. Lah sate ini kok ujug-ujug malah ora enak napa sebabe? Lah wong wedok niku nek arep diwayah atine ora trima. Lah sing marahi mangan ora enak dudu lawohe ning mergo ati sing ora trima. Mulane wong wedok ku nek arep diwayah neh kok lawoh tempe. Lawoh apa ora bakal enak. Dintukno gule karo sate karo sing lanang. Lu tekan omah ora dipangan malah duncalno ring latar sak piring-piring. Nesu kok raine malah wabang beranang kaya banas mati. Lambe irung bathuke ngelempit dadi siji. Malah luwincip terus muntir-muntir ngunane. Aku ora kudu mangan sate, Pak. Kudu nguntal kuwe ya. Anake wedok disurung-surung, "Nduk, ibumu tari nyuwun lawuh apa tak tembasne bapak?" Saake ndak ibu rak maem, "Bu, ibu nyuwun lawuh apa ditembasno bapak, Bu?" "Kondo pakmu, aku ora kudu mangan sego. Nek kudu nguntal wong ya. Kondone pakmu tak kemah-kemahe." Ini gambaran suasana sing jengene rasa merganjen rasa niku isane dirasakno sing ngerti awake dhewe. Sejenak kita berimajinasi. Numpak mobil Honda Jazz wanyar gres seri RS MMC keluaran terbaru. Ning sing numpaki lanang wedok lunga sidang pegatan. Karo numpaki kol brondol welik wis do kropos gludakan sisan. Ning sing numpaki lanang wedok manten nanyar. Jal, rasane numpaki enak sing pundi? Lho ya, wong kol brondol kok ngalahno Honda Jazz ku apa ya umum. Nek didelok mripat gak percaya, nek diceritakno darani ngomong goro, tapi nek dirasakno itu nyata, realita. Napa sebabe numpak Honda Jazz kok ora ngrasa nikmat? Sing numpaki do arep pegatan, atine ora trima, AC-ne double blower, nek njero rasane panas. Sing lanang lirik sing wedok, srek, wedoke mancep. Lha apa ngerti? Alah wong dapur rak rote dingeti mah. Alah ora rote mbundina mbok dilati kok kemaki. Mula iki wis bosen arep tukar tambah. Sing lanang sak kecap wedoke telung kecap, sing lanang telung kecap wedoke kecap-kecap. Kalah karo sing numpak kol brondol weli kropos gludakan anger wong do ngrasani. Aku mulalah leleh tangi sedih lo mak cengkelak. Krungu kaya suara bledek tak nggo harap udan malah jebule montore ku liwat. Nduk, nduk. Anakmu aja entuk nyekel, nduk, iso tetanus nyekel montore. Saking eleke. Ning wong sing numpaki manten anyar, atine do trima. Wedoke ora ayu, Pak, ireng kumut-kumut ngono lho. Kaya rak patek klino ajus. Lanange yo rak ganteng, wajahe ku model-model ngetebleh. Wis wajah ngetebleh, bolongan irung gedhe sisih. Mlakune ku mekeh-mekeh. Jebule sikile kliru kiwa kabeh. Ning atine trima. Jare sing wedok, "Mas, numpaki mobil lali kok rasane kaya nek suwarga ya, Mas. Di dunia bak milik kita berdua. Liyane wis tak anggap ngontrak." Mobil rak nase ini kok sing wedok keturun sampai rek-rek semindi nak pundake sing lanang karo nyetir sampai rak wani obah kuatir wedok tangi karo nyetir bila kamu gludak gludak mulai jerak tangi. Oleh karena itu mari yuk kita berusaha untuk cerdas mensikapi hidup pun lah pada pos masing-masing ini adalah pilihan Allah. Kula niku anjara cocok nek dadi dokter, aning Pak Suto kae lho sing pas. Dadap kae cocok nek dadi pejabat, waru kae ben dadi rakyat. Sehingga donya niki iso runtut dengan sunnatul kaune Gusti Allah, ana rakyat butuh pejabat, pejabat butuh
rakyat, wong rak duwe butuh wong sugih, wong sugih butuh wong rak duwe, ada simbiosis, ada take and give, ada tinggang rasa, responsibility of the youth, what their of society. Ning siapapun kita sing syukur, sing gelem trimo mesti bungah, tapi sing ora trimo susah digawe-gawe dhewe. Nek ana wong urip ndelok tangga roh tuku kulkas kok atine panas, jenengan angen-angen sing salah sing tuku kulkas napa sing dadi panas? Berarti salahe dhewe, wong kulkase atis kok atine panas. Nek ngono ana sing konslet, yuk didandakno. Sekali lagi, sing gelem trimo uripe mesti bungah, tapi nek ora trimo susah digawe-gawe dhewe. Mugi-mugi wonten manfaatipun, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah, ridhoka ya Allah, ridhoka lana wa li ahli adil jamaah Kabupaten Demak, wa nas'aluka al-jannah wal afwa wal afiyah. Allahumma la tadi' lana fi majlisina hadha ya Allah dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wala aiban illa satartah, wala dainan illa qadaitah, wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha. Ya Rahmanu ya Rahim, ij'alna li alaika zakirin, wali na'maika syakirin, wa ala balaika minas sabirin. Allahumma ahyina bita'atika wa sunnati rasulika mutamassikin. Allahumma kfina syarral zalimin, ighfir lana dhunubana wali walidina wali masyayikhina wa muallimina wa dhawil hukuki alaina wali ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Allahumma anzilir rahmah wal rahah wal ni'mah wal maghfirah ila jami'i ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inna nas'aluka ya Allah ilman nafi'ah wa rizqan halalan tayyiban wasi'an mubaraka wa dawa'an min kulli da'. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Sallimna ya Allah, sallimna, sallimna wa sallim ahalina min fitnati hadhihi dunya wa ajirna min azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ya Rahmanir Rahim, waridal muslimin huwal habib alladhi durjat sabatu likulli alimin awwali mutahamim huwal habib وَالَّذِي دُرْجَ سَفَاتُهُ لِكُلِّ أَوْلِ مِنَ الْأَوَّلِ مُتَحَمِمَ هُوَ الْحَبِيبِ وَالَّذِي دُرْجَ سَفَاتُهُ لِكُلِّ
kulli alimin awali mutahami mahu walahabi muladi turja sabatu li kulli alimin awali mutahami huwa al-habib alladhi durja sabatu li kulli alimin awali mutahami huwa al-habib alladhi durja sabatu li kulli huwa al-habib alladhi durja sabatu li kulli alimin awali mutahami huwa al-habib alladhi durja sabatu li kulli sabatu li kulli alimin awali mutahami huwa al-habib alladhi durja sabatu li kulli alimin awali mutahami